Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati dipajataken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wonten dalu panjenengan punika masuk wonten bab ingkang enggal malih inggih punika ad-darsu rabi, pelajaran ingkang nomor sekawan fil wudu'i ing dalem perkawis wudu wa isbaghihi lan kesempurnaan utawa keseluruhane saking wudu. Jadi sempurnanipun wudu kalih wudu niku dos pundi hadisipun. Wonten mriki dingendikaaken diriwayataken saking An Abi Hurairah. Diriwayataken saking Abi Hurairah radhiyallahu an radhiya ridhoni sapa Allah anhu saking Abu Hurairah. Qala ngendikan Abu Hurairah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu midhanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendikan sapa Rasul. Hadis ingkang diriwayataken saking Abu Hurairah, suatu ketika Abu Hurairah niki ningali sinten? Ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika
Ngendikanipun Kanjeng Nabi, inna ummati sak temeni umat ingsun yud'auna padha den undang sapa umat ingsun yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat ghurran mu'ajjalina hale mencorong bercahaya min asaril wudu'i saking labete wudu. Faman utawa sapane wong istata'a mampu sapa man minkum saking sira kabeh ayutila yen to ndawake sapa man ghurratahu ing basuhane wudu fal yaf'al mongko tuminta sapa man. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadis punika nyampaiaken Kanjeng Nabi ngendika inna ummati sak temene umat ingsun. Sak temene umat ingsun ini termasuk daripada kula lan panjenengan sami ingkang tasih mengaku atau kita semua menganut dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini akan termasuk daripada hadis punika. Kita masuk di dalam ini karena kita beragama Islam dan juga derek dumateng Kanjeng Nabi. Inna ummati, sesungguhnya umatku yud'auna. Niku umat ini suatu ketika akan dipanggil oleh Allah. Yud'auna dan panggil. Yaumal qiyamati wonten dinten kiamat. Kula lawan sami mangertosi bilih tiyang niku nek sampun mati niku benjing wonten yaumil kiamah badhe dibangkitaken malih. Maka ketika tiyang sing ahli wudu, maka akan dipanggil yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat huran wajalina. Niki nyun sewu anggota wudunya bercahaya. Sing bercahaya niku namung boten bercahaya tok, tapi sampai mencorong. Bercahaya tapi mencorong. Kaya wong ira niku pun sulap. Jenengan bercahaya kan kuatuh ketok bercahaya. Tapi nek ngantek mencorong niku nyun sewu jenengan ngantek sulapen. Itu sakit ale bercahaya. Nek cara bahasa gaule glowing, tapi niku sak dhuwure niku. Nah, min asari wudu. Napa sebabe bercahaya itu adalah bekas-bekas dari anggota wudunya. Mulai dari wajah, tangan, rambut, kaki, semuanya bercahaya. Maka dikatakan faman istata'a minkum ayyutila, maka kula labanya sami ketika berwudu bisa memanjangkan basuhan, ngeratake basuhan, maka sempurnakanlah wudu tersebut. Maka kula labanya sami nek basuh wajah iku kadang-kadang sing luwih afdal malih niku gulune nggih melu ketut. Jadi ketika jenengan wajah maten gulune nggih melu dibasuh niki memanjangkan basuhan. Ketika tangan nggih mboten nampi sampai sikute nggih teles tapi rada tekan gur meneh. Terus malih rambut niki kan sak helai mawon jane pun sah. Cuma sing apik niku paling sunah paling afdal niku rambut kabeh ditelesi. Bukan berarti digrojoke nggih, tapi tangannya ditelesi terus diusapi seluruh rambut. Telinga, kemudian kaki niku nggih batese kan nampi mata kaki. Nek saged nggih pol dugi napa niku dengkul utawa jenengan dugeke pupu ya mboten napa-napa. Nah, itu berarti kula menyasami menyempurnakan atau melebihkan basuhan. Gunane napa? Selain ngati-ngati niku luwih afdol. Terus malih yutilu niki bisa juga kula menyasami mengartikan tiyang sing selalu menjaga wudu. Niki nggih termasuk keutamaan. Tiyang sing boten tau batal. Jenengan nek ngamalke menika termasuk wong sing disenengi kali Gusti Allah. Teng Al-Qur'an dikatakan innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Tiyang sing seneng istighfar niku disenengi kali Gusti Allah. Kali tiyang sing seneng wudu. Maksudnya seneng wudu niku jenengan batal wudu. Tidak ada waktu di mana panjenengan niku dalam keadaan berhadas. Selalu suci. Maka ini keutamaannya juga luar biasa. Pernah kalau ceritakan wonten riwayat atau cerita kalau pernah diceritani kali salah setunggalipun santri sepuh wonten Pondok Termas. Niku ada santri sing ibaratnya nggih tiyang
pun jagi wudhunya pun dangu. Mulai dari awal sampai tiang pun teng pondok sekitar berapa tahun itu wudhu terus garapannya. Jadi batal wudhu. Ketika mungkin habis buang air wudhu, habis kentut wudhu. Pokoknya apapun yang batal wudhu. Tidak ada waktu dia niku dalam keadaan berhadas. Maka suatu ketika si Mbah Yai Habib itu ibarat yang niku ngabdi jaga toko. Nah ketika masuk Yai Habib ini kan biasanya ningali toko-toko napa mlebet niku ada semacam kayak Yai Habib ngendikan iki minyak wangi kok ngendi? Minyak wangi kok ngendi? Maka ditanglet oleh Yai Habib, maka jawabnya yang santri niku wau dalu kula mimpi kepanggih kalih Kanjeng Nabi lan kula salaman. Bau harumnya itu masih tercium sampai paginya. Ini salah satu juga keutamaan ulama Sami mendaimkan atau jaga wudhu, karena memang wudhu ini luar biasa. Selain amalan sholawat niki yang bisa ulama Sami mungkin akan kepanggih dini Kanjeng Nabi. Tidak menutup kemungkinan ulama Sami saged kepanggih kalih Kanjeng Nabi dalam keadaan mimpi atau dalam keadaan nyata. Intine pun napa gadai amalan sing saged istiqomah lan narik dumateng ridhone Allah. Nah, wudu mawon iki termasuk amalan sing saged nggih nggugurke dosa. Jadi kula lawan sami nek ketika wudu niku saestu sing dibasuh adalah anggota-anggota tubuh sing janjana niku sering nglakoni dosa. Nah, ketika hadis niku enten malih di versi lain wonten teng kitab niki kula pernah maos juga ketika berwudu sama saja tiang niku ngumbah dosa. Ibaratnya tiang niku diperbarui terus. Umpama bar dosa ningali nopo, tangane bar nopo kira-kira duwe dosa. Ketika berwudu, ini ada riwayat mengatakan dosane niku melu bobrok kalih ngalire banyu wudu. Maka tiang niku akan selalu dalam keadaan bersih, zahir wa batin. Keutamaannya saking wudu punika. Dan ada juga di tuntunan wonten kitab Mabadiul Fiqhiyah niku nggih dikatakan ada yang namanya zikir wudu. Jadi jenengan pas wudu niku kalih zikir, kalih maos donga. Contonipun ketika tiyang niku berkumur. Ketika berkumur inggih punika Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadi nyuwun tutuke niki selalu dihiasi untuk ngomong-ngomong sing apik lan untuk berkata zikir. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika lan syukur wa husni ibadatik lan baguse ibadah ingsun. Nah, ketika basuh irung, Allahumma alihni raihata jannah. Ya Allah, semoga Engkau ciumkan hidungku ini dengan bau surga. Berarti kan nyuwun mlebet teng swarga, ambune swarga mestine nggih teng swarga. Ibaratnya ngoten niku ketika basuh hidung. Kemudian ketika basuh muka, setelah niat kemudian basuh Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadul wujuh wa taswadul wujuh. Ya Allah, semoga Engkau putihkan wajahku. Jadi teng donga wudu niku entek donga sing njaluk diputihke wajahe. Nah, iki malah alami saking Gusti Allah iso diputihke wajahe. Monggo ibu-ibu, mbak-mbak ora usah tuku kosmetik, wudu rajin insyaallah diparingi bercahaya. Dungane wonten niku. Jadi ibaratnya nyuwun kali Gusti Allah dicerahkan wajahnya. Yauma tabyadul wujuh wa taswadul wujuh. Hari di mana diputihkan wajah dan digelapkan wajah. Masalahnya wonten benjing yaman kiamah niku tiyang sing ditangi kubur niku wajahnya gelap karena dosa yang sangat bertumpuk. Kemudian ketika basuh tangan kanan nggih, Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, semoga Engkau berikan kitab catatanku dengan tangan kanan. Maka ketika tiyang nampa rapote ning akhirat dengan tangan kanan, maka itu ciri tiyang niku badhe calon penghuni surga. Maka nyuwun mekat punika. Nah, ketika basuh tangan kiri, Allahumma la tu'tini kitabi bisimali wala mi warai dhahri. Ya Allah, semoga Engkau jangan sampai berikan kitab yang diterima oleh tangan kiriku ataupun ketika di belakang punggungku. Nek tiyang nampa kitab niku ngalamati neraka niku nek nampane nganggo tangan
kiwa. Lah niki mboten saged digawe-gawe. Bijih teng akhirat itu otomatis nek tiyang sing ahli jannah niku tangane tengen langsung nampani, nek ahli neraka tangan sing kiwa wis ngawe-awe. Maka ndonga kali Gusti Allah muga-muga tangan sing kanan sing luwih dominan. Kemudian ketika membasuh rambut, Allahumma harim sa'ri wa basari ala nari. Allah semoga engkau haramkan rambut dan kulitku untuk menyentuh api neraka. Niku donga ketika napa niku basuh rambut. Nah ketika basuh telinga, Allahumma ja'alna mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Jadi ketika basuh telinga, ya Allah semoga engkau Allahumma ja'alna mimman yastami'una qawla, tiang yang selalu mendengarkan perkataan wa yattabi'una ahsana. Nek pun mendengar perkataan apik, maka aku gerakkanlah untuk mengikuti. Niku donga ketika mengusap telinga. Nah terakhir ketika membasuh kaki, Allahumma sabbit qadamayya ala sirati ya matazilu fihil aqdam. Ya Allah semoga engkau tetapkan kakiku di mana ketika melewati siratal mustaqim banyak orang yang terjungkal atau terjun. Maka di siratal mustaqim kan terkenal ketika tiang melangkah langsung jadi dua, enek sing melangkah mental dan lain sebagainya. Maka doa yang ketika wudhu itu, semoga tetapkan kaki untuk berjalan di siratal mustaqim. Makanya diamalke zikir wudhu niku insyaallah. Insyaallah jenenge donga sedina ping 5 utawa luwih, wudune ping 5 ibaratnya nggih sedina donga ping 5. Napa malih wudune luwih niku. Berarti setiap ketika berwudu berdoa insyaallah pintu mustajabah juga mudah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku nembe wudune tok mawon. Lah wudu niku penentu saking sae salat. Nek tiyang wudune mboten sae, mboten sah, otomatis salate nggih mboten sah. Maka wudu niku penting diperhatosaken. Kemudian kula lajengaken malih hadise ad-darsul khamis, pelajaran ingkang nomor 5, fi siwaki ing dalem siwakan wa maja'alan wa malan perkara ja'akan teka min fadhihi saking utamane siwak. Nah niki bab siwakan niki sing cara sakniki intine adalah membersihkan mulut ya. Nek jaman biyen ngangge siwak, nek jaman sakniki modern ngangge odol atau pasta gigi. Nah niki siwak ngetese enten, ngetese sunah dilampahi. Membersihkan gigi dengan gosok gigi nggih termasuk juga sunnah. Karena apa? Intinya adalah membersihkan gigi dan bau mulut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah ngendikan laula an asyqa, laula an asyqa lamun ora ngabot-ngaboti ala umati ing atase umat ingsun, la amartu yakti perintah sapa ingsun hum ing umati bisiwaki kelawan siwak sikatan ma'akuli sholatin sertane saben-saben sholat. Rawahu Bukhari wa Abdullah Muslim illa annahu qala ngendikan Kanjeng Nabi inda kulli sholatin ing dalem nalikane saben-saben sholat. Nah, teng hadis niki sering mungkin kula yang sami ningali utawa midhangetaken umpama Kanjeng Nabi niku sanjang kalau seumpama yang namanya gosok gigi atau siwakan ini tidak memberatkan umatku, maka akan aku perintahkan bersiwak atau bersikatan ya, itu setiap mau sholat. Setiap mau sholat diperintahkan untuk membersihkan mulut. Nah itu termasuk daripada keutamaan. Berarti meh-meh koyo wajib tetapi anjuran. Karena apa? Karena menjaga daripada kebersihan mulut utawa siwakan punika ini adalah kaitannya dengan hablum minan nas juga. Jadi hubungan sesama manusia. Nek umpama tiyang niku jamaah jejer walaupun ora cedak, tapi nek nyun sewu tiyang niku rajin membersihkan gigi kaliyan boten niku nggih benten raosipun. Makanya ketika tiyang punika membersihkan gigi itu untuk apa? Untuk menjaga agar tidak mengganggu satu dengan yang lain. Maka tiyang niku nek dahar barang-barang sing ibaratnya membuat bau niku hukumnya makruh. Contohipun kaya mangan jengkol. Nah niku hukumnya makruh. Mergane napa? Mengeluarkan bau yang tidak sedap. Makruh niku artinya
dibenci. Sing bisa ngiti tapi mboten dosa. Angsal makan napa niku jengkol, monggo. Tapi hukumnya makruh. Karena apa? Ketika nanti bertemu orang ataupun ketika muamalah itu menimbulkan bau. Maka di sini siwakan punika fungsinya adalah untuk agar tidak mengganggu daripada satu yang lain ketika berjamaah atau bertemu dengan yang lain. Dan memiliki sholatnya para sahabat atau orang zaman dahulu kan rata-rata berjamaah. Maka siwakan itu penting ketika tiyang punika sholat lalai sandinge rada piye ngoten ayo terganggu sampingipun umpama makaten punika. Maka juga ketika sholat Jumat disunahkan sebelum berangkat kan nggih mandi. Nah itu fungsinya juga salah satunya itu agar orang yang bertemu kita bersama kita juga tidak terganggu dengan apa yang kita bawa seperti makaten punika agar juga suci bersih. Kula lajengaken malih wa an Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam qala asiwaku utawi siwak utawa sikatan iku madharatun bersihake li fahmi maring tutuk mardhatun tur den ridhoni li rabbi maring pangeran rawahu Bukhari. Jadi siwak selain membersihkan mulut juga diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka monggo kula panjenengan nek umpama aturan cara-carane pun lumrahe ketika anjurane dokter atau lumrahe tiyang niku membersihkan gigi biasanya ketika bangun tidur utawa ketika habis makan. Nah niki badhe diterapkan setiap habis sholat niku nggih monggo boten napa-napa. Tetapi di sini sebenarnya anjurannya asiwaku. Niku carane siwak pun niku nek cara jaman biyen niku ngangge kayu siwak. Kayune kayu arok nika sing bentuke kaya sikat. Jadi ketika sholat niku dikantongi terus digesekke wonten gigi. Niku beberapa tempat masih ada yang menerapkan seperti itu juga ada. Itu memang kayunya itu memang menetralisir bau mulut. Benar-benar ketika benar nek gunake mulutnya bersih dan netral seperti itu. Niku enten kayak biyen kula pernah ningali waktu teng pondok niku sak enten iki dawane gedene sak rokok niku regane zaman biyen niku tesih 5.000. Sakmene niku 5.000. Dadi ngajenge niku pun pipih. Pun ibarate pun di tutuk ngoten niku terus dadi kaya gepeng-gepeng kaya sikat ngoten niku. Lah niku kayu arep kayu siwak ngoten niku. Terus niku nggih saking arab. Napa? Kayune. Jaman sakniki golek rada angel kita membersihkan dengan bersiwak. Tapi intinya adalah membersihkan gigi dan mulut punika. Kula lajengan malih adar susah disu pelajaran kang nomor 6 fi sholawati ing dalam pira-pira salat al-khamsi kang 5 wal muhafadzati lan ngrekso alaihi ma ing atas salat wal iman lan iman biujubiha kelawan wajibe salat. Nah bab nerangake pira-pira salat kang 5 dan jaga salat dan iman dumateng wajibe salat. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Rasul ngendika ara'aitum ana ta ningali sapa sira kabeh lau ana nahron lamun utawa lamun sak temene kali bibabikum kelawan ngarep lawang sira kabeh salah siji sira kabeh ya tasilu adus sapa adukum kula yaumin saben-saben dina khamsa maratin 5 ambalan hal ya pokok ana tetep min daroni saking regetane ahad apa sayun suwi-wiji qalu padha ngucap sapa sahabat la ya pokok ora tetep min daroni saking regetane ahadukum apa sayun suwi-wiji qala tiga sapa rasul fadzalika utam kono kumus sholawati sepadane pira-pira salat al-khamsi kang 5 yangku ngapus sapa Allah bihinna kelawan sholawatul khamsu al-khotoya ing pira-pira dosa. Rawahu Bukhari Muslim. Niki Kanjeng Nabi ngendikaaken wonten salah setunggalipun hadis Abu Hurairah Kanjeng Nabi ngendikan midhangetaken ara'aitum nek umpama ning ngarep omah niku enten kali. Nek jaman biyen kan napa niku jenenge banyu ning Arab niku nggih rada angel rada gampang. Nah niki Kanjeng Nabi ngibarataken umpama ning ngarep omah iki sing gampang. Umpama ning ngarep omah niku enek kali. Enten kali buka lawang ataupun kali ibaratnya.
Yang tasilu fi kulla yaumin khamsa marot. Tiyang niku ngarepe kali ndak dina adus sedina ping 5. Adus sedina ping 5. Kira-kira tiyang niku nek adus sedina ping 5, hal ya pokok mendarani sayun. Apa tiyang niku wau isih enek regetane? Apa tiyang niku wau ora resik banget? Apa tiyang niku wau isih enek sing jenenge dangkal-dangkal utawa reget-reget? Kira-kira enten mboten Pak Bu? Sedina ping 5 adus e. Besok adus, wan adus, sore adus, bengi adus. Kira-kira tiyang ini mesti resik banget nggih. Regetane minim lah, colo enek ayo sithik-sithik tapi mboten kaya sing adus namung sedina ping pisan utawa ping pindho. Nah, kemudian ditakoki para sahabat jawabe la ya beko. Ora ana. Berarti tiyang niku ibarate wis ora diregetan. Mergo sedina adus ping 5. Ora ana regetane tiyang niku resik. Maka kan menjawab ngendika qala fadzalika mislu sholawati. Maka nek tiyang adus sedina ping 5 niku Kanjeng Nabi ngibaratake kaya tiyang sing nglakoni salat 5 wektu. Nek tiyang salat 5 wektu kaya-kaya niku dosane dihapus dening Gusti Allah. Kesalahane dihapus dening Gusti Allah kaya dene wong sing sedina adus ping 5. Maka wonten Al-Qur'an dikatakan innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Barang apik niku saged ngapus barang sing elek. Maka Kanjeng Nabi ibaratake sing gampang dicerna adalah seperti itu. Tiyang sing adus ping 5 niku kaya-kaya salat ping 5. Nek adus ping 5 regetane mesti ilang, tiyange resik, tiyange wangi. Lah nek tiyang sing salat sedina ping 5 kaya-kaya dosane dihapus dening Allah Subhanahu wa taala. Niku keutamaane saking salat 5 waktu. Nah, kesepakatan punika. Lah nek terakhir niki sekedhik kula aturaken wingi kula ningali wonten salah setunggalipun kitab I'anatul Talibin wonten juz kalih. Niki tentang keterangan napa niku ibarate ngendikanipun Imam Ghazali kalih ulama-ulama lintune tentang Lailatul Qadar. Jadi para ulama zaman biyen niku mukasyafah. Mukasyafah niku pripun saged ningali keadaan-keadaan yang tidak bisa ditingali dening tiyang biasa. Jadi tiyang mukasyafah niku antara Gusti Allah langit niku sedaya kebuka sedaya. Ngerti kahanane langit, ngerti iki malam Lailatul Qadar, ngerti iki wayahe dan lain sebagainya. Nah, niki salah setunggalipun ulama wonten kitab I'anatul Talibin ngendikaaken qala Al-Ghazali wa ghairihi. Ngendikanipun Imam Ghazali lan sanesipun annaha ta'lamu fi bil yaumil awal minasyahri. Saged dingerteni malam Lailatul Qadar itu dari awal mulainya bulan puasa. Jadi umpama mulaine dina napa Lailatul Qadar tanggal pinten niki enten catetanipun teng kitab I'anatul Talibin. Fa in kana awaluhu yaumul ahad. Maka ketika mulaine napa niku Ramadan niku dina Ahad, dina Minggu, au yaumul arba utawa dina Rebo. Mulaine dina Minggu utawa dina Rebo, fahiya lailatun qadar Faya Lailatul Tis'u wa Isrina, yaitu malam yang ke pinten 29 Tis'u wa Isrina, yaitu malam 29. Nek umpama awalnya dina Minggu utawa dina Rebo. Terus kemudian malih au yaumul Isnin utawa pas dina Senin. Fahya Lailatul Ihda wa Isrina. Nek dina Senin berarti nek teng kitab menika dingendikaaken tanggal atau malam 21. Au yaumas Sulasa awil Jumat, dina Selasa utawa dina Jumat, maka Lailatul Qadar wonten kitab niki dingendikaaken fahya lailatun sab'un wa isrina, yaitu malam ke-27. Malam ke-27. Awil khamis utawa dina Kamis, mulaine Ramadan dina Kamis, fahya lailatul khamsu wa isrina, malam 25. Aw yaumus sabti utawa Ramadane pas dina Setu,
maka fahya Lailatul Qadar pun salasu wa isrina malam 23. Nah niki ngendikanipun para ulama tentang kebenaranipun nggih wallahu a'lam bishawab. Nami ngendikane wonten kitab I'anatul Thalibin ngendikane Imam Ghazali lan ulama-ulama lintunipun. Niki nggih saged nggih pengingat dumateng kula lapanjenengan sami umpama pas malam niki monggo ditekuni utawa malam-malam liyane nggih tetep ditekuni, tetapi ini sebagai penguat muga-muga saged istiqomah untuk menjalankan 10 di hari terakhir. Kula ulang malih ketika dinten punika awale Ahad kalih Rebu, maka tanggal 29 Ahad kalih Rebu. Kemudian umpama dina Senin mulaine niku tanggal 21. Umpama mulaine dina Selasa utawa Jumat. Nah, kalau wingi mulaine dinten apa? Selasa. Selasa, berarti Selasa atau Jumat, insyaallah Lailatul Qadar tanggal 27. Aul khams utawa nek dina Kamis mulaine berarti tanggal 20. Utawa mulaine dina Setu insyaallah malam 23. Nah niku andikanipun teng kitab I'anatul Thalibin juz kalih halaman 257. Nah niku andikanipun para ulama. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sami nggih saged ibaratnya angsal saking ridhone Allah saged ngibadah pas wonten malam Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Wonten mawon ingkang saged kawula aturaken wabillahi wonten lintakanipun kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi mawon napa ingkang kula lan panjenengan sami tampi wonten dalem panggal punika manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi mawon wonten malam punika Allah Subhanahu wa taala paring berkah dumateng kula lan panjenengan sami lan paring ganjaran dumateng kula lan panjenengan sami lan diitung saking ibadah kula lan panjenengan sami. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula
radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Sa'aluka rabbi sihhatal qalbi wal jasad wa 'afiyatal abdani wal ahli wal walad wa tulad hayatin fi kamal istiqamah wa hifdhan min al-i'jabi wal kibri wal hasad wa rizqan halalan wa 'asiyan ghayra naqsin kullu lana 'aunan ala manhaj rasyad wa ilman mubarakan bi afhamul kutub wa ra'yan sadidan ya ahli wal walad wa abna min al-bala wal hawn wal fitan li awqanina wal ismata min dawil hasad wa wasiyatan li jama'at tuhibbuha tardu ya samad wa arsalna bil haqqil huda min al-aqriba'i wal ba'id wal ab'ad fadlika ya rahman ya muhsin wara wa jahina bil mustafa khairu man sajada ala sallallahu wasallam wal ali wal asab wa man lil ala qasad rabbi habli min as-salihin rabbi ja'alni minkum as-salata min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Maulana shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli min al-awali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fil lana ma madaya wasi'a karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin amin amin ya Allah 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 ya Allah rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup sematan ini kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wabillahi taufiq wal hidayah pun saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wallahu a'lam bishawab. Allah ingkang langkung mangertosi napa ingkang sampun kula sampaikan menawa wonten bentuk-bentukipun menika saking kawula, menawa wonten leresipun wonten manfaatipun menika saking Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wal hidayah dinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi